Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna dzunubana. Tanggal 17 wulan Rajab Gusti Nabi Muhammad pinujutipun timbali sowan ngadhep Kang Maha Suci. Allahumma barik fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana lampahipun wanci dalu pinuju langit sapitu lajeng Nabi nampi wahyu salat wajib kang salwaktu para muslimin muslimat ayo padha nindakno salat mumpung durung ketekan sekarang supaya selamat dunya lan akhirat. Allahumma lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir